Agung, nun. Rataku neng papan gini nuruti karo karep. Karep panjenengan pripun? Suwe gonku gandrung karo Woro Sri Kandi. Mula pancen tak angkah kaludangan ingkang mirunggan. Aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatyan Madukara dina samengko wis tindak. Mula tumuli aku mlebu jroning kasatriyan ingkang wigati aku pengin mboyong Woro Sri Kandi bakal tak jatuh krama bakal tak mengku garwa Bagong mula ingkang sangga kuwi kowe ora usah melu-melu yen isih kepengin dawa umurmu kowe sumingkira saka papan kene mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi palanging prabuku Mbayaksa. Yang digagas tenanan pancen pengendikane ing piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati sok gawe ora penak ana ing ati nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan kabeh mau wis dadi saben dinan tegese wis dilakoni saben dinane mula aku kudu tetep tangguh tanggon yen rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama luput ke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai ngono kuwi wis biasa wis lakon. Iya. Dadi aku wis kulino. Yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Apa-apa aku dikarani kurang nggone duweni probeya. Oh, Dik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probeya iki dienggo ngapa to? Hm? Probeya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpu asondo langit. Nenek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana pices, numpuk barang sing kerto ajine gedhe. Ning upama engko dipundhut pangwasaning Gusti, oh wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, brana pices, probeya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan. Upama ora kuat kegunaan derajat pangkat, bondo donya lan kelungguhan, uang mesti mau mas salin seringat kuwi biasane kaya ngono. Mula aku bab perkara bondo donya ki ora tak oyak banget kok, Dik. Bab perkara derajat pangkat ki ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna ki derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku ki ming semene, ya wis tak cakne keng kanthi becik ing kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwi to marang negara liya, saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu wacake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendak negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna iki ya ana saka lima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya. Ya, ya kakang dadi dudu perkara bondo donya dudu perkara derajat pangkat. Dudu, dudu perkara kuwi. Apa perkara kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug marang aku to. Derajat pangkat kadunya iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumrap ing Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mung gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayuhanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sing tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh, aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kok ya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, nek kudu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya dok nalika ana lakon Lengotala. Tumuli aku njupuk Lengotala saka sumur upas. Kanthi aku ngraket cukup dom-doman tak lebokake jroning sumur wekasan gendhoko iso tak junjung terus kowe ngrangkul aku mbok anggap aku wong pinter mbok anggap aku wong sing sekti tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Destarata tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa kowe karo aku ki mung kanca ning mergo banget gone raket tumuli manjing dadi sedulur
kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang ya mong padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh ngono ta. Heeh. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik tadi sing dianggep sedulur ki yen ana garising getih utawa turuning daging ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas duluran iki iso dadi mungsuh, aja dilanggengke ya Dik Patih. Ning sagedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pengendikane Kakang sing ngandhaki yen to Sengkuni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe anggap kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara, ning grunjal atiku. Hadi aspal. Perkara grunjale kok bingung. Wis ora, iki rembuk wong tuwa. Ha iya iki rembuk wong tuwa. Grunjal atiku seprono sepen aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur, jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep manungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho Dik Patih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa. Aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdika. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mula yen ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur ora apa-apa. Ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku. Kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek pancen panjenengan wis nemtokake dinane kapan pasiwakan ngarep arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan tekan sok kapan, kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina. Wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nopo paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa, tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku mung kanca, mula aja lara penggalimu. Nek aku kepeksa ngerangket karo Kakang Perembahan Durna, tak aturake marang sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja nagara Ngastina, lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa sowan ana nagara Ngastina, tak anggap sampeyan bakal badal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Perembahan Durna. Durna ina panalingan ora majaring ratri linenggak janggani ro kapisan aneng prang Bratayuda ing lara tenan ta. Oh aku ki wis tak kalang-kalang lho Dik, lek rembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Patih Sengkuni iki pancen kaya ngono kuwi. Nang jebul isih meso. Kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni ngiri godha karo atiku. Oh, Dipatih, Dipatih. Aku kowe wis matur tadi, saka lima iki merdika. Saka lima iki bumi perdikan dudu ke bawah perintah negara ngendi wae. Dene aku suwita dening Anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerusake marang pangandikaning Sinuhun Prabu Dastarata ing kudu tansah setya tuhu marang Kalindra Ngastina. Sapa ingkang dadi Kalindra? Aku wis ngetokke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Sukalipa jer aku ya nduwe kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Ning pendak-pendak aku mesti kudu sowan ana negara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu
diupati lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kanane kaya ngene iki aja mbok paksa to, dia aja mbok paksa. Nek kowe maksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe bondo marang kamardikane Begawan Durna. Ora usah kakean gunung sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna li arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winentu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ing negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ing negara Ngastina lho. Jeneng anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan teng negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina. Ora sah dadak kakean gunung tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sapa Kurawa lho Kang. Saguh meksa karo Kakang Penemban Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho kose to, kose lho kok modal pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Patih. Kowe karo aku iki padha-padha ora praja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran apa ora padha seneng pengin padha nyawang yen tok wong-wong Ngastina padha bentak sirah padha gejegan dhewe wis ora peduli kuwase Kakang gelem sowan negara Ngastina apa ora ora gelem sowan aja takon dosa aku ingin bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jiat karo Kakang Penemban Durna lho apa dianggap aku ora duwe jagon apa piye. Sewu pergi nopati Romo Penemban Durna menika tiang sepuh kula. Nah wiri nopati badhe njiat dhateng Romo Penemban Durna kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudo paripeksa kira-kira anake lanang bakal murino apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangan tiko badhe meksa dhateng Begawan Durna langkung-langkung pepunden kula Raden-raden Kurawa Pangeran Pati negari Ngastina badhe meksa dhateng Rama Penemban Durna kula ingkang boten trimah. Wah, Satama. Kowe iki meng abdi arwani karo Pangeran Pati sarta nggo menang apa? Nyun pangapunten Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Rusi jalma tan kena kenira. Sampun kulino ngempuke watu ngatoske banyu ning laturi nyawang dateng blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Aswatama kalah karo para Sata Kurawa tak entengake patine Bambang Aswatama. Wah, jiyat larak metu nyoba lajo. Kita karepmu Dik Patih. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi ndi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kana geblibete sengkune mesti gawe rame. Oh, mbok yo tak lereni to sengkune. Mbok yo tak lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake batang atimu. Anak Prabu Duryudana ora ngersake dadine Pancakara. Men kepengen nanjeke karo aku. Neng pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng nggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem. Negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Narapraja-ne seneng nggokke marang parintahing ratu, Narapraja-ne seneng nambahi parintahing ratu. Engkang satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem neng Ngastina wae mboten. Kowe gelem tekan Ngastina apa ora Kakang Durna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ngrudo paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkune. Kowe iki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok iki kaya ngono to. Aku mah ladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek to
kon ladeni karo nggonmu duwe tuwindak kaya ngono kuwi aku rasago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacak kuwi. Apa ngerti Begawandana kuwi wong jireh? Wah, Begawandana kuwi wong kendel. Begawandana Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem ning negara Ngastina, nek ora gelem tak jak gelut, nek pancen gelem nekuk tersuwan ning Ngastina, ayo tak derekake. Iki durung wancine Dek Pateh aku sing duwe gegayuhan, tegese sampeyan ora gelem mangkat. Kula ora gelem mangkat, mboten kok ora gelem ning durung wancine. Ora sah kakehan gunem tanpa guna. Nek ora gelem mangkat lakon tak rudo paripeksa. Dek Pateh, ora sah dadek-dadek. Kula dudu sedulur sampeyan, kula ming kanca sampeyan. Ora sah dadak nyebut Dek dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak rudo paripeksa. Kowe pancen ora kena dikandhani kok sengkuni sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawandana. Ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jireng kethih wedi mati? Apa nggo aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Nek nganti kowe arep jajal karo Begawandana, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu 20 taun. Metu njaba, metu njaba. Ora nang kene papane wong Bandayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni. Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Kula ora wani nek sakniki. Ora wani nek. Metu njaba ya metu njaba. Ayo metu. Iya. Mbak Yu. Setemene aku iki jane wis ora seneng suwe to ning pertapan Sukolimo. Pendak-pendak kaya ngene iki, pendak-pendak kaya ngene iki. Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu suwan anu suwe to Begawandana, aku tak golek suwe to liyane yo. Aja kaya ngono, Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukolimo. Kayane ora penak ndereke Begawandana. Aja, Mbak Yu, aja kaya ngono. Tuh, Bayu kena tak kandhani apa ora? Loh. Aku wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat. Aku nekat. Sampeyan merengkang pernatan Sukolimo. Apa kudu tak rudo paripeksa? Batu-batu, kowe iki adi kok nantang karo wong wedok. Kowe adi kok nantang karo wong gerang. Kowe arep ngopo nek aku arep metu arep ngopo? Sampeyan kudu tak jiat tetep nang kene. Aku ora usah kok. Ayo, kowe apa aku sing tekani? Kowe ora deri. Datan kawuso manjing telengking pertapan Sukolimo. Nono gantoko sapo nalika semanten. Bambang Swata mengko sayun-ayunan kan sanggaring kala sata kula. Lamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya omong ronang kono magawe gelari rawang wang omong walatal Swatama marang kadhak ora ngerti tata krama ing ngatasé aku ki bendaramu. Kowe ming derajate ngabdi aku Pangeran Pati lah kok ora tata krama ning ngareping Surtayu. Tak gawe tata krama. Yen pancen krama ming arep gawe geger kahanan Sukolimo,
Swatama ing ora nrimakake. Jeriki aku mbelani kelawan Kanjeng Rama. Yen ngono kuwi dadi palang para sata kuwi kok bakal boyong kalawan bapakmu. Apa abamu Raden Surtayu. Ayo boyongen Rama Penembahan Durna, lamun iso nglangkai batange Swatama. Wah, ora minggat tebak darane margane patimu Singalena prapting lalis Raden Surtayu. Durna supaya gelem cuwan maneh ning Negara Ngastina ora nglilwake dawuhing Kakang Prabu Duryudana jalalan malah ngunekke aku jaranan ola jalalan nek nganti bapakmu Begawan Durna kuwi gak cuwan ning Negara Ngastina mengko ndak dilalani sing ola-ola kalau para kawula lan para punggawa Nayaka lan Sentana Negara Ngastina. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong digdaya mergo kowe putra Begawan Durna. Ning sadal dili kowe iki abdi. Kowe iki mung batul, batule para pengelan pati. Ora ana ing atase batul kok mola kalau juragan iki ora ana. Nek juragane apik, juragane becik, ora gawe geger, mesti aku ngajeni. Ning gandeng juragane wong elek arep mengso karo wong tuaku. Apa dikira Swatama wedi karo para sata kula wayuh jajal anak Begawan Durna ora iso ngobrak-abrik barisan Ngastinaja Duntang Bambang Swatama. Dadi cedhane kowe ngeyel. Mesthi wae aku ora bakal ngrilakake Begawan Durna dipeksa dening para sata kula. Sata kula wowo lha panjenengan wis lumut diajeni.
angel digawe becik. Nek pancen kaya ngono ya nyuwun ngapura nek aku kepaksa tegel kalau kowe. Kowe iso ngalake Coltayu, iso ngalake Kalto Malmo nek Dulmogati aja disawang melipat siji. Tegese kowe dipandang sebelah mata. Kowe arep ngopo? Kowe mico menang kalau aku bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Iki melganing patimu bangga sayun Raden Dulmogati. Gila-gila wangune wis dinai jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak apa-apa. Rambut kula dicandak dijungkelke gebuk sakayange gendhodo, Mas. Kula cuma gaken, Mas. Ya. Alah, alah. Satama batur kowe juragan-juragan kalah karo batur. Nah aku isin. Kula kok biasa, Mas. Ra isin. Ijen gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak ijen-ijen barang iki? Kalah ya kalah, mundur teratul. Eh sudah samujud. Kula iki mongso kula lajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti pun gagasan mungsu Pandhawa kalah, mungsu anak-anak Pandhawa kalah, mungsu Petruk kalah, mungsu Bagong diajal. Niki mungsu Acatama niku biasane melu kula wae. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Kalau kula wae mula dadi pelang batin kula wau lho, Man. Catama mesti kalah. Ha kok kula wau sing doblak-ablik. Jigel, jigel. Hus. Ala dene Lenatah nglekoso. Lek gawe wayang nganti sasen-sasen ming kalahan. Percuma, Man. Hus, doblak opo kaya ngene. Dulmogati putus asa saja, Man. Mangkel ya kula. Dinten-teni bola bali. Ini kula barang mula lho, Man. Ini kok kegabe ya lalang. Ini ngecat nanti ini ya lalang. Kulitnya ya lalang. Balang pelang kok lah tau menangkil. Ini pun ngomong mbok. Boyo cekali-cali gawe lakon yang Dulmogati ngelol. Apa? Ngelol. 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 Nyeli. Hah? Nyeli. Nyeli ini siapa? Pokoknya ngelakon nanti lho, Man. Kalah terus dan jengkel. Temputi-putih yang gilir metu minggu. Keguyonan kalau dolop-dolop. Ngelaki hati pokoknya. Apa kenyataannya ya kalah tenan gak ya? Kalah karo menang ki ora kok perkara ligawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksudnya iki wis ditata nang kotak bayang ya metu-metu metu-metu. Lha niku nek metu pican ora trimo ya. Los. Tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya duwe keterampilan ditokke. Ora perang kok ming ngantem. Ngantem. Bar ngantem diantem nglekar. Diampet. Mungsuh ngantem iki diampet. Men ketok nek ora lara, nek ora lara mungsuhe mikir, aduh tak antem kok ora apa-apa, mesti wong ampuh. Kowe nek dantem pisane gletak mbebeki le sambat ngaruwara. Lara tenan e, Man. Lha niku omong ngapusi nek lara ya lara nek ora ya ora. Tiwas ngampet ora lara pindhone nglekal ora cadal sing ngucung sapa? Moko teng pepelangan. Napa kula wae tau pesen ambulan? Deleng tau. Sampai ini kupati ulang kupikilan. Waktu ngomong, waktu ngelekop. Dengkulmu melocat kira.
sapa sing arep maju? Susah aku malah ini. Anggere Kurawa Kartamarma Surtayu Durmagati wis maju, aku alok mesti sing bengok wait kuwi mesti. Wait. Citun. Arep maju apa? Nenek Slo. Wis ora ana sing maju ya lho. Nek arep maju mrene ya. Jaya Merata man. Nenek-nenek nganti Surtayu kalah, Kakak Kartamarma kalah, Durmagati kalah. Ampun di sesamul anu. Ampun di sawang ngenreng Citraksi man. Ya. Mumung suwe. Asatama betengi bapakne. Bapakne ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Satama sing nesu. Aswatama. Anak Pendhita Durna. Kukurawa mundur. Kalah kabeh. Edian Satama mesti ngempake Aji Jaya Jaya Kawijayan. Lah iya. Tantang nek wani ditantang. Aswatama. Aswa ora asuwa aswa aswa tama. Nah kowe aja ngleleng iso ngalahke para sasta Kurawa Surtayu Kartamarma Durmagati aja genggem belo sisiramu greleng papa panu kadas kurat pacakmu apa pacakmu iki Haryo Cibinong Citraksi ingkang keduga kelakon nyanyi nyangkeng sirine sirahmu wis Citraksi omong aku melu tratapan aku ki melu ngampet ambegan nek ngomong jowo saiki ngene kowe ki nek ngomong mbok alon alon sareh ora sak kesusu alon kami sosolon mergo kesusu susu jebul alon Asatama. Nah sir pandele kapang sir pandele sirno margo layu lekane. Mung gawa plinteng tak plinteng diasi. Wis li omong teng pecoto kok jengklit bareng. Ngetoke nek tau main ketoprak. Ta tau dadi bobo-bobo dupak ketoprak. Asatama. Ono baran. Kok kowe ra basa? Kowe meng abdi aku bendara. Lha kok kowe ra basa karo aku? Bebek. Begawan Durna bobo-boso anu tak boyong ning negara Ngastina iso boyong wong tuaku waton iso mecah dadane Asatama pipi pira piye mecah dadane Asatama. Wewe lah dalah. Edan sesumbarmu kok kaya wani dilat persiapan kok kaya wani mecah bing. Wesi gligen. Kelakon mati dening aku kowe ketiban. Tangane Haryo Citraksi tinjung akhirat. Mur maju jajalan legane atiku. Dibantangane Asatama ora pecah dadi loro sirahmu. Aja dundang Asatama. Tenane.
kurang percaya jajal apa piye? Jajal nek ukurane pas. Ora masalah nek lobo ra dadi ora rasido tuku. Kowe tekan kene arep kokean gunung tanpa guna. Nglangla. Nglabur kowe. Nglabrak. Nglabrak kowe. Ketiban tangan pecah dadamu. Ayo coba. Dicoba rasa gue gamelan sik. Iya. Memesake kanca-kanca. Iya. Manut karo. Cawet. Cabeng. Cabeng kok cawet. Sorry orang kleru kok. Ora mati dening aku derajat apa. Kudus kowe, mutar. Gila leno aku. Ngantem mabet. Aja ndok kowe, ngantem aja ndok e. Edian, kowe jan ora kena. Wus. Papa dak ora iso pencak. Pokoke ora kena ngantem aku kowe. Keparat ben mbok nganti tugel bocoke. Wah wah cikol terusnya ora. Wes cukup semuanya baik. Cukup sekian saja. Piye cik kok main sedih lo? Sesotomu ampuh tenan. Sesotomu ampuh tenan. Kukulan nung gendoto sepisan gila. Kapan bido bobotan rosso. Kalau lo canda sih, lo gejok lemah. Dilek. Terus saja kula tendang niku endah edan ta. Oh, kula kepleset. Ning rak rapopo to? Mboten apa-apa. Ame kepleset kok. Ha iya. Bareng niku dianu sira kula dies gelek kancan waso weruh-weruhan. Heeh. Sing terakhir mbangane kula ora iso ngantem, ngantem sapa wae sing ketok, klebu sampean. Oh. Cit. Nun. Kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to? Lah perlu ditakke apa? Ya ditakke. Citraksi, citrakso. Coba citrakso kon metu. Citrakso. Kulut. Kulut pamam. Rumah saku kembar kok bedane adoh banget lho. Sing siji cenanangan kaya maling, sing siji halus ning suarane kaya wong arep mudar. Citrakso. Kulo paman. Maju ora. Nek kulo maju sing kiper sapa? Halus ning marai lara ya. Maju perang. Mboten paman. Lar nendi? Ajeng teng Indomaret. Ngopo? Tumbas Pampers. Sing siji seneng gelut, sing siji meng blonjo. Rumah saku Kurawa kok ora ana sing kurup babar blas. Dul nun. Maju ora le.
maju ya ora ana gunane wae. Nek kowe ora maju, swatama ora bakal wani methuk karo Patih Sengkuni. Coba Kakang Dra tak pedhoke, gelem ora tak boyongne Negara Ngastina, ora gelem aku dhewe sing arep ngrubah karepku. Turnaina panalingan lumajaring ratri linang gajang kaniro kapisanan ong ong haneng perang Bratayuda ong Kakang Durna piye di iki wis tekan pepuntoning tekadku. Tekadmu piye Dek Pate? Kakang Durna kersa tak boyong ning Ngastina apa ora? Oh, aku ora wis sembah bola-bali to. Yen aku kuwi duwe karep, aku duwe sedya, aku duwe pepinginan, aku duwe gegayuhan. Mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya, Di. Aku tak nuruti gegayuhanku dhisik. Sapa ngerti sinambi nanting ketrimane urip? Aku bisa kelakon nuruti apa kang dadi gegayuhanku, Dek Pate. Neng ngono Kakang Durna wangkal. Aku ora kok wangkal, ming aku njaluk wektu, aja dipaksa to. Aja mbok paksa kamardikaning Begawan Durna. Aja mbok bondo kamardikanku, Dek Pate. Wis ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngastina. Iki tak anggap Kakang Durna merengkang sang pernatan Ngastina. Mula wajib tak cekel. Loh. Wong nyekel Begawan Durna. Mesine wae ngono. Nek pancen iso cekelen. Ayo. Nek pancen Patih Sengkuni iki wong dodeng Patih Sengkuni iki wong digdaya. Cekelen Begawan Durna. Aku ora bakal selak. Oh, lakon tak uleng-uleng dene aku tak yo. Ayo. Lagi aja tak sungkur-sungkurke kaya ngene iki aja tak usek-useke kaya ngene iki aku ki pendhita ning Soko Lima disembah para cantrik makara mangyu jejanggan lha kok dadi aku tok gawe kaya ngene iki karepmu piye ming kare kowe manut apa ora ora manut aja kelakon dosa tak gawe wirang ning ngarepe cantrik-cantrikmu wah sengkuni kowe jaluk dikapokke sengkuni pun Mas. Edan lan. Durna nek wis gelem matek kaji ya medeni tenan Durna. Lah nggih lho nek pendhitaning Kurawa nek pendhitaning negari Ngastina. Tur panjenengan kula caosi prisa. Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu, kebatinan mboten gadah ngelmu. Babakan lan piping panggraita mboten. Ning nika kebak ngelmu guna kasantikan, ngelmu tosing balung kleting kulit. Mula ora aneh nek Begawan Durna niku dadi gurune wong perang. Mergo digdaya tenan ngelmune aji-ajine ya akeh tenan. Nek sampeyan ajeng wani ya. Lha nuwun sewu. Cecak muntal cagak cibul kaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan boten ajeng iso ngungkuli kadigdane Begawan Durna terus sampike mundur mawon mengke matur dandang dengan dikake kontul-kontul caturke dandang. Sedih selikor dino batu-batu joro moyo wonten timbalan yang ngadawu ibu bedari serta ini ngabih borobat kasaan baju barat yang mapan ning kayu mangan dandang mangure lo not naliko semono kanan kayu mangan katon jenjem ayem orang lo sami kalau popo nanging bareng
sawetara wektu dina iki lha kok kahanane ora kaya adat sabene. Akeh para bergasa anjing setan ing padha nandhang pesambat. Mergo kahanan panas ingkang benek lan adat ingkang wis jara maya iki saka dayane ngapa, Nger? Nyuwun pangapunten. Monggo saking paniti periksanipun ingkang abdi pun jara maya. Mboten wonten lemah sangar kayu aing. Ing mapan wonten ing wana Krendayana ing ngantosaken sanggane para berkasaan sami numpang buyang numbuk bentus solah bawanipun ugi mboten wonten satunggiling satra ingkang wantun asak lan ing wana Krendayana ingkang satemah karya gara gananing kayiwangan Dandang Mangore Ibu Bathari mugi andadosna ing kawuningan patobat tobat angin lamun to diujarake iki mengko suwe ning suwe mesti bakal gawe geger kanan Dandang Mangore. Mula luwe prayoga Jaramaya dina semengko meniki Ibu bakal niti priksa apa to sababe dene kanane lha kok dadi kaya mengkene. Mula enten ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kanan wong Krendayana ya ing kayangan Dandang Mangore iki. Ana apa lha kok dadi ana gara-gara ingkang gawe geger sangkaning para berkasaan iki Jaramaya. Tan samar pamoring sukma Sinok maya winah ya ing asepi ong sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ong sigra mangsa semedi sang Pandya Bathari Durga nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata Tridasa Watanawa nadan mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa Sang Pandya Bathari Durga mila awas paningale lantip panggraitane dupi pono apa ing dadi gara-garaning kayiwangan Dandang Mangore sigra manabda sang permoni wau tumanduk dhateng sang ya para wadya bala berkasaan mangkana pangudas marani ndriya patobat-obat ora pati nduga mono Jaramaya wonten dawuh kayangan Dandang Mangore tunggunen ana sewijining titah pujangkara ingkang mangsah semedi ana ing telenging mana Krendaya tak prepekane wigatine apa ya Jaramaya nggih ngestaken dawuh Pandya Bathari kayuake pun ibu bakal mbudidaya supaya penjang kamu mau kelakon menika saestu Pandya Bathari iya tenan Durna oh matur sembah nuwun Pandya Bathari blaka suta kemawon ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula ingkang pasuryanipun menika mboten nate saged ical saking paningal kula wonten saestu kejawi namung kula nuwun sewu putri saking negari yang Pancala iki mereka yang mampan wonten ing kasatyan Madukara ingkang namipun Dewi Wara Sri Kandhi inggih Sri Kandhi menika ingkang dados wating manah kula ing kagyatrisan kapirangurin angkul kinempit-kempit dosang reknaning babono oh sik Durna kosek kowe iki ra ya eling to Durna kowe lagi ora lagi lali mboten kula nembe mboten kesupen lha kok dadi kowe matur karo aku yen to kepengin mengku garwa Wara Sri Kandhi mongko kowe ngerti dhewe Wara Sri Kandhi kowe wis winengku garwa dening
dhewe Jajanaka ya si Arjuna. Lah kok dadi malah tok rusak. Nggone bebrayan Janaka karo Wara Srikandi kowe bakal mengku Wara Srikandi. Nuwun sewu Pandhawatari. Upamanipun kula menika Blaka Suta, blakotang terus terang dateng anak kula pun Janaka, jernyatanipun Janaka menika murid yang ngabekti dateng Bapak Guru. Murid yang tresna dateng Bapak Guru. Mboten nate nyelaki dateng dawuhipun Bapak Guru. Menawi Wara Srikandi menika kula suwun Janaka tentu maringaken. Mboten badhe awel, niwa mboten badhe angrundel. Nanging menapa inggih badhe saya kedadosanipun ing atasipun kula menika gurune kok. Njaluk karo bojone mahasiswa kula menapa mboten badhe saya kedadosanipun. Menika namanipun mangke kula badhe ngucemaken dhateng asmanipun ingkang wayah piyambak. Lah sirmu piye? Karepmu piye supaya aja nganti kadenangan dening Janaka. Wara Srikandi bare kula citra. Wara Srikandi bare kula citra. Namung menawi kula wujud Begawan Dura kados mekaten menika tentu mangke menawi kadenangan Nayaka utawi Punggawa Madukara sami alok yen to Begawan Durna nyolong Wara Srikandi menapa mboten banger bacin asmanipun ingkang wayahipun Begawan Durna Pandya Penari Durga mangyat kurdo suruma pangga wakut kati lomawuk ya iro wang wang oh Durna kula wonten maring ngadawu. Kowe aja dikangelan. Yen kowe ora kepengin wujud Begawan Durna, mandi ya ucape Bathari Durga, tak sedo dudu wujud Begawan Durna kowe. Wujud Begawan Durna nanging wujud Yaksendra gedhe kok ngaluhur. Yang lumrah ora ana kang wong ngerti yen to kok nyidra marang Wara Srikandi Begawan Durna. Oh, matur sembah nuwun Pandya Bathari. Ing mekaten mboten badhe wonten ingkang mangertosi sinten to kula sejatosipun. Kowe nganggo jeneng ya kuwi Prabu Kumbayaksa. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Caketana ya kuwi kasatriyan Madukara. Malah wektu dina iki pasang yogya katuju ing ngene. Janaka nembe ora mapan ana ing Madukara, upama lagi mapan ana ing Madukara, lagi liwung bingung atine Arjuna. Sababipun menapa? Mergo Janaka koncatan kekuatan. Amargi sabab saking menapa? Apa sing ora ngerti kabare? Yen to pusaka Madukara Kyai Pasopati nedheng oncat saka ing kasatriyan Madukara. Mula pirang-pirang dina iki Janaka katon rengu pasuryane nawong Sungkawa. Inggih. Janaka lagi ora iso menggalake marang kula warga. Yen Janaka lena colongan Wara Srikandi dadi garwamu Kumbayaksa. Oh, ladal. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pandya Bathari. Menawi ngaten glelalana kula bidal dinten sak mangke gayuh dhateng kanikmataning gesang kula. Inggih menika pun Wara Srikandi. Sartiti ngati-ati duga-duga digawa. Aku ora jangkung lakumu lho Durna. Inggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Prabu Kumbayaksa. Tata Katiwisraya
Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Bujleng-bujleng iblis lanat podo cek-cekan ana srana nggonku bakal nglulusake panjangkaku srana dibantu dening Pandya Bathari Durga. Wis ora wujud pandhita Sukalima nanging wujud buta kaya ngene. Ladar. Monggo Janaka lagi kodeng atine bingung bingung kengalangan mergo koncatan Kyai Pasopati. Sri Kandhi ora entuk kawigaten ing Janaka kowe melu aku wae Sri Kandhi. Ora-orane kowe tiba ning Padhasuri nanging tiba ning kasur babut. Kowe bakal ndak wengku garwa mukti karo Prabu Kumbayaksa. Aja kaget aku sing teko wara Sri Kandhi. Jasmu lho men tuwa anora. Aku benak tenan. Ayo gawe sabda kok sabda terus kan mau isuk dah sabda mbok genti singgih kok sapa. Panutya utama ngambararum sangkusuma ngambararum sangkusuma aku wonten dawuh aja sembrono kowe wis pinasran dening Raden Janaka supaya tunggu kasatyaning Madukara. Mboten namung yuwanane kasatriyan ingkang dados tanggel jawab kula nanging kejabi sabisak saking menika. Panjenengan Gusti kula ayu sak kekalihipun nggih menika Dewi Wara Sembadra lan Wara Sri Kandri. Sri Kandhi Sri Kandri dengkulmu maca. Wara Sri Kandhi tetep dados tanggel jawab kula. Nek wonten bobol Barata ing lelakon kula ingkang tanggel jawab pun niki dados tanggungan kula. Aja kok lara, nyawa ajeng kula tatahke Ndara Ayu ampun kuwatir. Toto kati wisroyo Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ana kalodhangan nggonku niyup saka Dirgantara ngerti yen to kasatriyan suwung kepasang Yogya katujuh ing ngene iki ning wujuding raseksa mula gaging aku sapa Nalindra kliyang kabur kanginan Prabu Kumbayaksa. Prabu Kumbayaksa ya kowe ingkang aran Wara Sembadra ora ana loro ya aku ingkang aran Wara Sembadra ingkang buris Wara Sri Kandhi. Batobat kepat pancen para nyata aranku Wara Sri Kandhi. Lah kok ingkang buri wong wadon eleke ora jamak. Wong wedok loro ayu-ayu kok mburine ana wong wadon eleke ora jamak. Kowe sapa? Aku lanang, Nyok. Lanang to, lanang ucul klambi wedok. Mbok nganggo mripat nang nyawang ki. Aku mulo pancen tak angkah kaludhangan ing kemirunggan. Aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatyan Madukara dina samengko wis tindak. Mula tumuli aku mlebu jroning kasatriyan ingkang wigati aku pengin mboyong Wara Sri Kandhi.
bakal tak jatuh kromo, bakal tak mengku garwo Bagong. Mulung geng songgo kowe, kowe ora usah melu-melu. Yen isih kepengin dawa umurmu, kowe sumingkira saka papan kene. Mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi palanging Prabu Kumbayaksa. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung aja blawangan omonganmu aku dadi kowe teko-teko arep ngepek para Sri Kandi entuk pinang perkara kowe Kum lho Kum sapa Kumbayaksa kowe ngerti ora telung dina iki para Sri Kandi wis menyatakan cintanya kepada Bagong. Atau apa cangkeme mah enak-enak omong. Niki menggo ngono meneng sampean tenang ngon. Niki menggo ngabusi yo. Supaya kula niku wangun nek mbelani karo sampean. Wedi arep watuk. Piye? Ayo ge omong sok aku watuk. Kula Sri Kandi tak jaluk. Jalun. Langkana batange Bagong. Wah, saut dadi banten kowe.